Soyo talu tararas abyor sorot lintang kanggu mata tete sonyo matya ratri umreng gandaning pos pita ong garang gibaning utiani sang dwija para mrengeng lirswaraning madu pranta manungsung sarining kembang sirebing sang juang ngarku mantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratangga Pati judul saking barangwitan kalingan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantian dewasane no wau ngawusus manjine wis nganjik goro-goro sukra mangkara tumpah menda tete tete kalapa sama war cita anggara rakata buta maesa respati mintu angga eka dwi tri satara panca sacapta esta nawata sopi apa tau kan dati pertanda nih kan guru-guru nalik semua namun kita harus menghormati wijilur pat sangyo pono-pono kawan ilona semar putru noyo kaderaken sangyo poro putra sami gojekan mata nih ngalas roro rombo nalik semanten metal telata ngeksi kondo Thank you.
anggrek ya ini gue serano sing jenenge serius-serius serano wis pokoknya yang gerihane Rama di gawe bebas pun siap matur sembah nuwun. Oke, saderengipun kula atur kula nuwun wonten ing dusun endi sadat aku mau. Wonten ing dusun Slametan, Paduan Slametan, kalurahanipun Kalurahan Kelor, kapanipun Karang Mojo. Matur sembah nuwun. Wonten ing mriki kula sampun dipun tumbasaken pop mie kalian. Bojo kula tercinta. Matur sembah nuwun. Derek mangayu bagyo awet sampun dipunandani nggih menika pun bersih dusun Padukuhan Slametan Kalurahan Kelor kapanipun Karangmojo ing lantawisipun kedahipun nembe dinten niki utawa kan wingi wis dinane wingi iki Kamis. Nek saiki wis Jumat donge Jumat. Ning gandeng madosi selo kula en sing matur sembah nuwun ing atase ya kroyo-kroyo. Pak Duko ingkang rawuh wonten ing gubuk kula kraya-raya tebih saking mriki teng jeruk legi mereka matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagya lan jurung pamuji. Mugi-mugi Sri Semara Bumi ingkang mapan wonten ing bumi mriki tansah semulur anggenipun ngayomi para warga lan ngrembaka setetanipun para warga dukut sewu tuwuh. Hasilipun melimpah sedaya. Amin ya rabbal alamin. Dipun paringi berkah barokah saking pangwasaning Dat Kamur Wingdat. Dipun paringi gangsar lancar anggenipun padus pangupa jiwa padus rejeki anggenipun badhe nyambung gesang. Tak tuding. Niki kayak gangsaran rampung. Langsung terus kirange nginang karo ngilo. Matur sembah nuwun. Terus apa kutut manggung daya kanu na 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 dadi lagu wajib nasional. Mbok yo Messi tadi mbok yo Messi masih dolanan pelem. Matur sembah nuwun. Ning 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 nong nong nong. Diwalik slendro wae, Mas. Main kepenak ling ngrungokke iki dadi suasanane iso nggo nglece. Nek pelok kuwi terlalu pakem nganggoku. Iki guru besar ku Tata Mataram yo rawuh matur sembah nuwun Kang Mas Sibak Kang Mas Tisna pun mboten syuting tukang ojek. Langgen niku aja daleme iki kae kulon sate cemoro jajar kang idul mentok wis ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Kedep terus mah. Ora cengoke wong Mojo Sari. Aku nek cengokku ya kedep terus mah aku nawang selendang biru. Demen aku lek yo ora apa-apa. Sekarang iki mangsane mangsa ketiga. Heeh. Dadi yo rada adem sithik ora apa-apa. Heeh, rada ngempet nguyu. Iya. Ora apa-apa. Heeh, wah jan edan tok ring. Keprakku iki tak demok ngono nyis wesine ngene. Yo ora apa-apa karang adem ngene iki yo kudu dikendeli le. Le ngopo le ngruntel kemulan sarung kuwi kok. Yo ora apa-apa. Ning nek kaya pengendange kuwi pengendangnya sama pengendangnya kok pengendang pengendram ini adem-adem ini
kudu sregep ning ngombe. Ben anget. Iya to, ora apa-apa. Aku dhewe ya sangu kok. Apa? Ya jarang panas. Oh iya, kuwi nggo penghangat ro. Iya. Kuwi nggo swara apik banget ya. Nek meng banyu anyep aku watok kuwi was. Riak kuwi ra iso jlogro. Iya. Mergane anyep ning nek panas utawa anget kuwi engko kok ngono kok iso kabeh. Iya, wis jlogro ngono to. Iya. Terus diulu. Segere ra jamak terus ayo. Wis apa sing ngajari? Lek warisa ya. Kamangka ki warisa ki jenenge sapine Irfan Hakim ki lho. Weh, tenan ki lho. Delok ana ning YouTube ana. Iya, wis manut-manut. Eh, ya meng kanggo guyon. Ha iya, ya meng gugulcekan. Ha iya. Gue mecah suasana. Ayo dedek sayang Mega Prasti. Iya. Anyelai. Hei, atur nuwun ya Pak Minedi. Sama-sama. Neng kurang ngeretak pangan organik. Aku harus pengelih tetap kudu basa. Iya. Nah, urung gangsaran kok. Berarti ya mau ra tak tumbaske. Wah, ya kuwi kan lu tumbaske iki perkara tandha sih tresnamu nek perkara tak pangane mengko ya mergo kanan ora entuk ndek mayang sinambi. Nguntal iki ora entuk. Iki poroke wis iki. Selendang biru, selendang biru, among ilai hati. Iki porok udu porok. Ya, borok kuwi kimpul kuwi ngapa? Wah, guys, potongane nyunggi menyan. Iki borok, wah. Menyan kok mili. Jijik ya. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Halo. Selendang biru. Se. Mau telepon iki. Diangkat sik. Saka sapa? Lek Surawang. Oh, Mas dah aku main ulek lek. Halo. Oh, aku agi mayang. Oke. Kita tak watane iki. Matur nuwun, matur. Bakmi, dolani bakmi. Piye to jenengan? Mas, iki aku main lelekan iki streamingan yang Prambanan yang pos Sinambi Rondo. Rondo kok Rondo. Sinambi Rondo karo golek Rondo. Oh ya. Salam go Mas Roni. Ya, matur nuwun. Anjeh, niki wau nggih wonten ingkang badhe nyumbang swara. Apa? Wedi aku nek ngono kuwi. Nyumbang suara apa? Siapa? Mas Abid tuh Rene Pak. Abid kita enggak kan ada? Enggak ya. Abid kita omae apa larku bapaknya jenenge Sihar. Oh, Abid ki udah le nganu kita medoi kaya udah siapa? Le medoi kaya apa malah sampean? Oh, ya orangnya nanti semalam aku mau mulai ini amor sing siji kak ya. Ayo tetap ono janjimu selendang biru. Mas Roni peka iki. Ngapa? Karang biasanya sing takon Mega, ya. Sing kepindho biasanya Mbak Anggi. Ja, iki gandeng ora mangkat dicekak semene. Ora apa-apa, ora apa-apa.
Iya ya. Matur nuwun ya. Ayo ngatur ke pamundutan ya. Iki mau sapa mau gak sing sapa Mas sapa Abid. Nah, endi piyayi ini? Hah? Oh, andeng kota. Oh, nggih Mas Abid. Monggo, ayo Adik. Ngatur kene ya. Alon-alon wae, nek mlaku mbok siji sikile ya. Iya. Iki adike sapa iki? Adik Kakang. Oh ya. Iya kowe, iya ditenokno kowe. Ditenokno. Selamat pagi adik. Dipake mike. Malam. Pagi iki pagi. Nggih. Arep nyanyi apa? Layar. Ngobrol layar apa ya? Di pakai nganggo? Pakai. Wis iki kan mikir iki aja. Ayo wis langsung aja ya. Heeh. Bukane saron ayo Mas Juang. Siapa namanya? Abdi Abid. Ya, saketku wis tak kake Mbah Waluyo iki ora sida ya.
Iki wong arep mitrai kok ya ngono. Nyatane wong ya 50-anku wis entek ya. Mengko nyusul ya, aku tak goleke nang tas ya. Yakin-yakin nengahi-ngahi ya, ora apa-apa. Ayo iki aku arep pengen ngrungokke apa? Bulia. Oh, bulia mana? Ya, ya bulia mau mengesuk. Mau sore wis. Bulia wis nembang. Ya gentine liyane genti apa? Mbak juga, Bu ya. Tak anu rujak tu apa rujak jeruk ya. Rujak jeruk, oh, rujak jeruk. Wah, sekarang yuk sorry kaya. Ya. Ayo Mbak Yoga dicekop bawa nih Mbak Yoga. Ya mosok arep langsung ladrang ayo. Ayo. Ayo ngadrang. Pagi Mbak selamat Yoga. Pagi-pagi kan cocoknya Yoga. Olahraga. Olahraga. Ya, ki tembange rujak jeruk di bawah Nirien. J. Manyuro ki. Awas naik utah lo, cuma si utah lo gue. Wes lah. Dan anu ora apa mikir ora apa sing nyumbang lagu mau kaya anake Jarkoni. Jarkoni sapa pacar tukang pejet lampu ka lho kae ayo padha tapi kurang gede ya ngawara Mas Nanang, sini dong. Oh, contoh di jom. Kan gue dewe pokoknya. Tan, tan, kendetan saja. Kini mokitet tiyo jempi mamaknya juang rujae kina cer gula batu gula Jawa gula Jawa lambak rawit rasuwi ngono kuwi Pak Mas mongko nyaut aku suwe
Mister kacang hijau. Mister Bin. Bin kan kacang hijau. Nora suwe bapane dole wis teka. Yeah.
matur nuwun Mbak Yoga, semoga tansah sehat ya. Karang juga terus ya. Lah apa? Sakarep mulih arep ngarani, ho. Ora arep kudu. Ya, iki aku arep milih mau Pak Teguh, jare Pak Teguh arep duet apa ki jenenge? Truwil, Diwol. Triwol Gunung Kidul ya. Endi Pak Teguh iki? Duh, piyono slamet. Wah ya. Pak Teguh Zuwana. Teguh Zuwana Slamet Widodo Basuki Waloyo kena ke mau. Iya. Nglumpuk dadi siji ya. Munggah mriki Pak Teguh. Iki tansah digoncaki lho, Truk. Lah ngapa? Berpegang teguh. Iya. Digoncaki terus iki ya. Mike Pak Teguh. Nah niku. Sing pundi mang milih? Wilu jengen jang. Langsung luru. Oh iya. Loro bani kan? Loro ta Pak karang ngimo nengen kok ya. Ayo Mbak. Ini kan Mbak Nika. Mbak Nika. Oke, masih. Wonten dawuh. Mersake napa? Tiwul Gunung Kidul. Oh, nggih. Tiwule rada mlenyek niku. Mboten napa-napa, mengke kek rada diangeti setitik kan tambah mlenyek meneh. Malah. Tak kira nek punel. Ya, ya. Langsung wae ya. Langsung mawon. Ayo Mas Juang. Pun tapi esok. Selamat pagi semuanya. Tak pikir aku wes lali mas, karo aku canggung gitu. Tidak babar blas. Kondang keplelan tiwul watu lintang apa watu kapur babakan seni otomai itu ake sing kondang ake sing sumur rapper saya oke. Main itu akan sekondang akan
langsung, Mbak. Napa, Pak? Nikah siri. Niku lagune sing kepripun niku? Niku lagune Mas Tejo. Di ngarentin dan mriku. Kaya Mas Aril, Aril Sepur. Sanesipun, Pak, sanesipun, sanesipun. Nggih, mboten napa. Jambu alas. Oh ya. Heeh, jambu alas. Jambu alas ditan anu. Nek mboten napa niku? Nyuwun ngapunten, mboten apal, mboten napa-napa. Jambu alas nggih mboten. Saged. Jambu alas ditan anu. Jambu kono. Yo! Nggih, suwun. Ora apa-apa.
Nggih, nuwun, Pak. Oke, mau wis nyawer to? Iya. Nyumbang suara ya nyumbang duit, ya. Beroja. Duleren ora? Ngapa nih? Duleren. Ayo. Cah kandan, kandanane ngayel. Sing kon nyanyike Sidarandha iki mas apa? Aku lho isi. Mbokmu iki kurung rondo. Semar iki lho, Semar iki. Iki bojone eneng kene. Aku nembang ke Sidarandha. Gareng. Kusi to aku sing disalahke dumen ragil. Nggih jon pangapunten Pak, kula ngakoni kula lepat. Wong nyatanipun wau Bagong sing ngedheke kancane kok. Ndelalah. Mbok nek kancane menika kula wau rondo, dadi orang ngrasani sampean, sampean tersinggung. Ya wis nek ngono ge Dok, tunjung trate Bang. Iki Ndara Janaka wis rawuh rene to le. Caneng caneng taloko mengati langit wong Peace.
Nuhoni Nuhoni Trahutoh